aku nunggu sepuluh. Bawa sarang piknik. Piknik-piknya ke sentral. Sentral mau naik biang lala. Lek genan ku lek ngarani jenenge Drumolem. Drumolem sampean apa? Apa ya niku jenenge? Lalian. Kincerangin maksudnya. Apa setiap daerah beda-beda? Beda. Enek sing ngger. Enek-enek sing diane apa ngono lho, Mbak, jenenge iki? Nanti jenenge apa? Kalau aku ngarani jenenge dikan Drumolem. Duh, lek ngonan kuwi jenenge. Oh, pelali. Aku lali. Alah mulai duwe ngeyel. Dadi ku lek karepe farmasi barang ku nomere antara tak cabut toko sing subscribe-mu pira tak ijole gawe anyar meneh. Sing tok iman opo ni sih? Sing tok iman ki opo ni? Ayo. Apa itu? Cari solusi biar mengecilkan badan. Padahal enggak setiap hari kita makan loh bareng. Iya. Padahal dari rumah aku makan sarapan jam 11. Terus aku makan sore jam 3. Jam makan malam jam 8. Iya, kuwi sing marahi. Terus jam 11 masih bisa ngemil. Jadi vetutut. Vetutut itu gemuk. Gemoy. Gemoy. Oke, guys. Oke, guys. Cari. Kowe teng arep apa? Paling mesti nang omah jam sorean, aku mek bener wawan kok iki. Aku yo iso ngomong kae. Ayo melu ya. Yo, akeh wis pilih. Kalau tentengan iki lek foto barang ke dadak dele, dadak ngono. Yo lek bocah enom ya ngono kuwi lek wong tuwa ya ora patut lek ora nggo tentengan iki. Oh iya. Mesti nggo tentengan. Heeh lho. Soale aku kowe wani peran numpak ngono kae, kiteran munggah meden kae. Enggak wani. Lah ngerek lho, Mbak. Wakam kiki e opo rek? Ya ora apa-apa lah, sing penting ora. Kok iso munggah lho Mbak koyone? Ya munggah medun kuwi iki tirane kae. Ee karnival. Bare tanggal sawi iki mau tanggal pira to? Iki tanggal sawi. Berarti penutupan ya. Gong iki mang mesti tanggal sawi. Kita mau beli tiket dulu teman-teman. Jadi di sini bisa nyewa baju terus foto ya teman-teman ya. Baju-baju Korea, baju pengantin. Kita antri beli tiket. Antri beli tiket. Ayo. Antri ya teman-teman. Para subscribe-nya Mbak Yanti Ponorogo, solusinya orang ngurusin badan gimana ya? Soalnya itu gemukan baju sampai metode-metode. Oke guys, oke guys. Ruwame dhewe. Aku ketemu teman-teman. Geger dari tadi.